Van. Nek kecepet lo Van. Lo bajunya itu Van kok kapelan ya? Karena Mbak Ika beda nih. Rambutmu warnane kaya ngene Mas ya, Sus. Aku buat apa semiran? Yang tebel iki rambuté. Awas
Iki gede kakek angel. Nek kita mau ngomongin iki nek semoteng kalau semoteng gae. Nek ngono kan kok dene kan. Mau tak tak. Heh.